mitring rat anglangut ragil kuning hangu padi membaning panci asmara kang membo dadi wong tani sang dyah ayu wis kasmaran kang nenggo tegalan sabin buka celuk iki jumeneng kene wis mawur sang panci si antet kang nami anangga tegalan pindang pisan ragil kuning ngerti katan ngerti mulane nyotangmu si enet kang lagi nunggu saya interupsi sik, santai sik, napa melih? Mohon perhatian, mobil rombongan besan dengan nomor polisi B1830 FYX Avanza Silver, lampunya nyala terus. Maju kene lho. iya Kuwi ragil kuning kuwi ra Jawa. Ya oke kok sik sabar jatahku bindeng ya bindeng. ragil kuning Amerika Ya. Dijengglengke. Wet. Napa wong ayu bengak-bengok. Kurang bindeng. Piye wong ayu? sing bindeng kurang pilek kowe ngombe esek sing oke Baleni Rik. Gendeng mbahmu kuwi bindeng kok gendeng iki lho. sing nandur nandur apa iki Pak Piye wong ayu piye? terak ya terong sik terak Piye? bucil kowe sapa ante Drandu jleng. Lah baleni sing ngendang iki. Baleni antet yo. bola-bali kok entek tae to Mas Ngak mau wong ayu. Tenong geni-geni ngene. iya oke Nah. Wet. Piye wong ayu. Pengak-pengok terus wong ayu. iya wong ayu kono Piye? kono Wong ayu. wong ayu iya Nek nunguk nek. kono Piye wong ayu piye? matane Enak apa wong ayu? sing nandur apa ya jengkol Ah. wangi Ah. kowe sapa Untuk keluarga besar yang mau foto Weh. dipersilakan. Wong ayu. Nandur apa? Nak ngono apa? Ngene wong ayu apa wong asu Ayu. Nak ngono apa? sing nandur Untuk keluarga besar jengkol. besan yang mau foto bareng dipersilahkan. Tas itu wis Ya, Nak nur. Lah. Piye enggak makne piye? aku hilang gairah Mas Mas Titik ora. Keluarga besar Pondok Labu iki. ya Pangkalan Jati. wis gak iso iki gone gak iso Mas Lagu selanjutnya. ayo no Ing nak nur aku ya wo ya. Anak ape ya wo ya. Ing nak nur aku ya wo ya. Anak ape ya wo ya. Anak iki ya.
nhọ đi. Nhọ li. Cho li lắm. Y chột. Y nhọ đi, ngon ngạc nhu. Ngọt nhỏ đi. Aku risih. Nak yang kuning ngọt. Y jolly, Oh, jolly. Aku rumahku beda. Yang kuning ngomongin ngọt nhọ. Aduh, ngai. Lihat, wet. Piye wong ayu. Kleru. Enti teh rada nganu, mripate. Kleru. Ana apa wong ayu? Sing nandur. Plikku. Pliku. Bucel-bucel. Pliku kuda. Ipel-ipel. Pliku beli. Bucel-bucel. Kuda. Ipel-ipel. Beli. Cilik-cilik. Cilik. Kowe sapa hati. Nih. Iki mau nak kon meliku. Mliku. Nilik. Nggih. Meliku. Wih, Ana semute. meliku anaknya mune. Iya. Oke. Meliku anak semutnya oke. Ya, coba gini. Mliku. Meliku. Anak. Nyamuk nih. Nih. Nak pilih loh. Jarak, Mas. Meliku kan. Ono nyamuk nih. Iya. Oke. Ipel-ipel. Nih malah. Bucel-bucel. Nabi ta? Oh nak muda. Lah iya, bucel-bucel ipel-ipel. Ui meliku buya woyo. Me anak apek woyo. Ui meliku buya woyo. Me anak apek woyo. Angel ijo li. Ngelem pon. Me ngelem meliku. Ngelem. Malah korban untung. Apa? Pakaian kuning. Mek takok terus mau nerong. Iya. Ekol. Iya. Ekol meliku. Mliku? Ngelem. Ngelem ya nih? Kira-kira. Ngelem. Kira-kira. Ngelem meliku gak? Iya, gelem. Gelem. Nyilik gak apa-apa? Ya. Meliku. Nyilik. Gak apa-apa. Oke, baik. Heeh. Perawanku enak akeh. Hah? Perawanku akeh. Ini. Kae. Ngelem meliku mana? Meliku nyilik ngelem. Bucil. Iki sing nanggap iki anu seket sik. Oh alah. Omah. Iki sing njaluk entit kok ya. Sing nyaluk ning omah. Oh kono. Meliku muncul gak apa-apa. Gak apa-apa. Ning duwe. Iya. Nah, takon omong nih. Sing penting Ragil kuning watuk. sing Ragil kuningnya watuk. sing penting. Ya, beli kuning iso kanggo. Iya. Iso ngwareke wetengku. Hah? Beli kuning. Iso mlebu weteng no. Iso. Oh, jadi bang. Iya. Apa nih? Ragil. Apa mana? Takon apa nih? Duran berang-berang. Ngomong apa? Ngomong apa? Kuwi wae aku. Wes, tak gelem liyane aku. Lah, Bang, blibeng. Wes ra duwe apa-apa. Limon. Ora. Limon. Ora. Limon iki Enak terong. Hah? Arep bliku. Bliku gelem? Oke. Entek nih. Entekne. Ya kuwi lho. Sindane pekok. Nik. Kosek to ya. Ragil kuningnya mumet. Kuwak kono lho. Mik koyoke. Heeh. Halo, tas. Ragil kuning. Nek nyoker. Apa nih? Beli
Angin kuning, angin kuning. Aku ki gak apal. Oh, angin kuning. Oh. Mantit mama. Ma. Aku mah. Pelingku. Bucil. Cili. Mana nyowe? Pelipel. Keh aku keh. Loh, angin kuning. Nyilik yo pen, pelingku. Mungkin lo pen, mending nyowe. Aku mah. Wes nek kono sapa? Aku mah dicedhaki kowe. Nyek nyowe Pak Dat darurat. Piye? Ngurai. Ayo ndang ditutup. Hah? Lagu selanjutnya. Si entet atine rumangsa diete nubruk sang putri diedeni kena condro gati babar dati dian panci yo bali sukoreno sak negari. Diajeng Sekartaji garwanipun ingsun wong ayu. Sak tenane sintet mau kipun Kakang Panji Asmara bangun wong ayu. Ya niki ki patihku Sekartaji. Sing bangun iki sing ngenti Kang Iki Mas. sing sugih iki. Sak ngerti ku jenengan ki cek Kadang aku ki- lungguh ning kene. Hah? Ra iso ngadeg. Iso mau. Lah sakmene lho, sak meter kotor ki lho. Lagu selanjutnya. Wes ya Mas. Jane sing peko Soale- aku apa kowe? Iki matur panglipur kagem para lenggah, para Ayo. tamu kang satu kinurmatan. Ayo. Pak Parjo nggih pun rawuh, keluarga besar Real Pusat. Kang Mas Panji, Oh, can you speak English? I Semar Mulyo Semar Mulya lagi. spesial kagem Mas Paidi. Monggo Mas Pardi, juragane Parung. Mas Paino. Monggo Pak Dewarso. Wes suwe ana kene aku ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku ayo dah kene lho wong ayu enggal bali ketembane kangene ati kejepe netra ati lega muga antuk tombo Lagu iki spesial kagem wong adoh wong adoh. Kagem panitia sedaya kemawon Kagem wong pasukan adoh. batik. Yo. spesial kagem Mas Paidi sing Parung. Nah, nggih. Mas Pardi juragane Parung. Nggih. Mbak Terus? Parni juragane ya Parung. Ah, Mas Parung Gayun. Terus bangsane mau makni makti mau ning ndi mau.
Ya, terus ke. Nano. Kagawa ingin Ayo yo. gawang-gawang sliramu wis teko jroning ati dadi gelo tak goleki sliramu ora ono semar mulia lagi ayo Pak De Demang Demi unger. Wis pirang taun lawase ana kene aku nunggu kowe ngantu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku wong ayu enggalo bali kanggo nambani kangene ati nadyan sakedhep netra ati lega monggo antuk tamba Hairin Pak Dewarso nganti kagawa gawang-gawang sliramu wis teko jroning ati gelo tak goleki sliramu ora ono. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Bogel. Keluarga besar Pondok Labu, Pangkalan Jati, monggo Pak Deoplet. Asik. Ayo cok. Sesak lebus. apa sliramu ra pirsa jroning ati aku ana tresno apa sliramu ra krasa kangen putra apa
akeh kok ya. Pring kuning dadi saksi ana lembah desa Purwosari ora apa sliramu ora ngerti yen pring kuning gawe marem ning ati nggih matur sembah nuwun. Mobil kondisi 2576 mode B2576 mode mau digeser. Sekali lagi mobil B2576 mode mau digeser. Bos Pati, Mas Gondrong. Manis dik, kowe pancen manis. Tambah manis, yen ora seneng lamis. Yen mesem manise ngungkuli madu. Saya bisa ngrongkoke jantungku. Sembah nuwun Pak Min. Pak Min sing duwe pasar dangdut Pedungkilan. Kembang di adute dironce-ronce setengah mati gonku mikir kowe. Ires-ires adute kulane Jawa Mas Tris. Kowe wong manis dasare prasaja. Memang lidah mas tidak berarti bersilah hatiku matane wong lanang Pati setu spesial kagem Pak Karman. keluarga besar Bogor iya Keluarga besar Bogor. Paico paican yen ra kerja ora jajan. manis dik kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mesem manise ngungkuli madu kaya bisa ngluluhke jantungku. Mohon perhatian, mobil dengan nomor polisi B2576 OD B2576 OD mohon digeser. Setengah mati aku naksir kowe Dasar
mobil Innova B2576. Terima kasih. Matur sembah pasukan biru cantik-cantik. Esuk awan ning omah wis ora kasar. Keluyuran anggone isih mubeng-mubeng miderang goleki ora kosong esuk ati Matur suwun agawe pikirku komen tirang tak sawang tambah manis bunga yen lakon dadi duwe esuk awan ning omah Saya belum, Pak. rasa keluyuran anggone isih tak sayang mubeng-mubeng miderang goleki ora kosong esuk ati bengi mohon perhatian yang merasa mempunyai mobil dimohon menggeser karena tuan rumahnya mau keluar. Mohon perhatian tamu undangan yang paling berbahagia, mohon maaf ya. Yang merasa mempunyai mobil B1047 Yet KC. Tuan rumah mau keluar. Terima kasih.